Manenghani syarat diri bulat rasa Purni sun dharma sutaling prawadya Punyo saurat sawi koputa prawadya saloprat punyo saurat sawi koputa prawadya
Dadangi sang Balakuswa prajurit siyaga amanunggal carut malaraksa Bindha Hangkara murka amrupa ujar Anjaya Dewana Chandra Hamadangi sang Balakuswa prajurit siyaga amanunggal carut malaraksa Bindha Hangkara murka amrupa ujar Anjaya Dewana Chandra Hamadangi sang Balakuswa prajurit siyaga amanunggal carut malaraksa Bindha Hangkara murka amrupa ujar Anjaya Nusantara bertempur di medan laga berjanji untuk setia meluhurkan budaya satu cinta satu wilayah.
Zaman kaya sing ilik iki budaya pancen Wes kok joget bae. Mik. Kok mik? Mik. Niki. Maju Gus. Ya, Mak. Aduh tenan pemusike wis rupane elek-elek ngono kok aduh ra jamak. Syuting ya ora ketara. Elek-elek apa ayu, Lek? Payu aja nganggur. Apa ta Gus? Iki ana laler nemplok nang kene. Manuk. Beda ya. Kok iso? Karo manukku beda. Iki kan biasa kok. Oh. Manuke teko. Iki bentarane. Manuke Bentarane. pripun? Ini kan acara manukan. Pernikahan. Iki ngantenan to? Pernikahan. Walah. Aku kudu ngerti, aku lho nek mbeng gampangane wong nikah kudu duwe telu sing inti. Apa? Oh, angger nuruti 3T iki ngantenan tetep lancar. Apa 3T iki? Tekmu tekku tukno. Ngerasi. Wah, Lho iki sing penting artine dhisik. Tekmu tekku tukno. Oh. Ya ndekmu ndek aku didukke. Tegese tekmu kok ki. kan wekku karo wekmu. Hei, ora aku karo aku yo enggak. Tegese iki Mas nganten karo Mbak nganten kuwi pikirane. Pikirane ndek Mas nganten. Ngono lho, karo pikirane ndek Mbak nganten ki digathukke ben iso dadi rumah tangga sing rumaket. Ngono kok pikiran. Aku ya duwe. Iso we. Iso. Alah. Dawa wekku. Sekolahmu we mandek kelas 1 SD. Aku mbeng T3. Kowe apa? M5. Oh. Nganten iku ora ngarep-ngarep M. Ayo nganteni lanang, nganteni wedok ya butuh M barang. Yo apa? Sing apik apa sing ala? Ya sing apik. Masalahe M5 ki ana sing apik ana sing ala, ana sing kena sing apik piye? Nek sing apik pokoke sing penting batang mengkurep modot melbu metu. Iku cah cilik-cilik ora saru. Artine Artine apa? batang. Heeh. Kanggo Iki aja kudu dikene. batang kuwi kanggone wong wedok. Wong wedok. Wong wedok kudu batang. Ya. Nek wong iya. Nek wong wedok mengkurep bojone nesu. Batang. Iya. Batangke tegese kanggone wong wedok. Batangke iso menerima wong lanang niku terbuka ngono membuka tangan. Nampani. Walah. Ha mengkurep. Mengkurep. Kanggone wong lanang. Nek wong lanang sing batang kemeng. Ayo. Iya, Mas iki kok iso mengkurep. Mengkurep ki rak nutupi, artine melindungi wong wedok mau. Oh, dadi cara ana bahaya apa-apa iso melindungi. Modot. Wah. Jeneng nganten iso modot repot. Iya ning iki Oh iya. Mod ya kuwi. Modotke pikirane. Oh, pikirane ki iso menatap ke depan ngono. Memikirkan masa depan. Batang mengkurep modot. Iki. Mlebu. Mlebu ya apa? Ayo ora metu. Mlebu ki tegese nglebokno
barang sing apik lebokke nang rumah tangga. Oh. Ah, metu. Wis mlebu ra metu mangkel. Wis ngerti. Tegese apa? Metuke ya wak dhewe sesrawungan sadurunge duwe bojo sing Allah diguang metu ngono. Aku moli ngertine ya madhep mantep mangan melutu mara tuwa. Ora ya. Obat kowe parah meneh. Apa? Mara tuwa matui, mantu melu maris kuwi. Ora kaya ngono. Aku saiki jeneng UGM, Gus. Apa? Universitas urip gumantung mara tuwa. Gus. Nggih. Iki ngiras karo bendarane ya karo ngucap. Piye? Iki kat mau do. Kek lagahe kek wedanan rong kanten. Heeh. Piye? Kantene. Ah. Ya, aku kok nek nyurup ora. Ning iki acara nggon nganten to. Lah iya. Kowe mau lho Gus sing tak genahi mau lho. Oh, nang foto kono. Heeh. Oh. Ting foto wau nika nggih. Ha nika lho fotone. Fotone. Nek tiyange ngapunten. Niki paling nembe bercocok tanam. Gus, mbok ide-ide iki teko ngerti ngono Jur. Ngertos kula kenal kalih ngantene. Nganu, Sapa mau? mau lho. Heeh. Mau nang kene ya. Apa tulisan? Kanca-kanca ngerti kanca-kanca mburi. Mas. Ting mriko. Heeh. Jenenge sapa? Jenenge ting tulisan enten mau. Nggih. Aku urung arep meneh. Aku ngerti tulisane. Sapa? Idin. Kok Iden? Lah, mau nang kono ki ana pernikahan Idin dan Mbak sapa dhewe mlebu jebule pengajian. Mau sing kono ya. Iya. Dadi mau marine kleru panggung. Kleru panggung mriko. Dadi mboten jarang tek-tek. Oh, assalamualaikum ini. Oh, wong bajingan kok ngenai Sherlock lah cetok kok. Ayo. Tutuke hek. Kowe. Anu di. Aku tambah. Iki nang jeblos rono iki. Wis ngekeki wedangan nang nganten. Saiki gak hiburan, nyanyi. Nyanyi. Mas, boleh nyangoni uga ya wong gak sithik kok nyanyi. Amplo PW ngepras gitu tuku bensin kok nyanyi barangnya. Sik. Lagune ke lho, Kak. Teng ngono. Nyanyi, Gus. Oh, nyanyi. Ayo. Ayo nyanyi. Oke. Ayo nyanyi. Ayo nyanyi. Solo Triko. Ayo nyanyi. Yo. Ayo nyanyi. Sing nyanyi kowe. Aku. Iya. Walah. Wah ya. Omong. Kene wis dadi MC. Ayo nyanyi. Kowe. Telat. Yo nyanyi sih. Maksudnya aku dewe. Iya. Aku MCC bro apa ki? Oh sik bro, MCC. MC nek DM piye to? MC nek DM. Wong DM apa wong ngampet mules. Mari kita tampilkan penyanyi kondang dari Indonesia bagian kowe bagiane ngendi? Bagian dosa. Inilah dia penyanyi kondang kita. Budi. Kowe jenengmu Budi sapa? Budi Tikus. Terima kasih. Nyanyi sik kok teko. Terima kasih. Oh malah kaya mlebu audisi Indonesia Idiot ngono kae. Idol. Idiot. Oh, Pas nek mlebu kowe. Kita tampilkan artis penyanyi kondangnya dari Jawa Tengah. Siapa dia? Mbo. Rasa mbok sauri. Iki MC. Oh, MC, modal condong. Iya karemu.
Budi Tiko. Handi wonge. Wonge ndi wonge? Kowe. Kowe. Oh iya ya. Nek menawa amplope tambahi barang. Yo, musik. Musik. Dilirik swara kodhok ngorok. Dilirik swara kodhok ngorok. Bubur sak wakul ora entek. Ora entek wa. Nggo cewok. Iki lagu. Iki lagune Jrai. Nyuk, tempat sampah nyuk. Lah, lagune iki sing apik. Ngono. Ke. Ada miminya barang gigal ke. Wong lagumu ya Jrai. Terus ke sampe. Ayo, terus bro. Ini swara kodhok ngorok. Ini swara kodhok ngorok. Mangan bubur sak wakul ora entek. Ora entek wa. Nggo cewok. Ora mbiku wae. Yo, lanjut. Uji suara dadu bu. Uji suara dadu bu. Cilik garing beline kucing. Gede wow. Beline landak. Wong telat. Apa? Aja nggawa sing kuwi demenon nganten kok njur. Oh ya ora nggawa. Wow. Beline landak. Aja kuwi. Sing sampe sing rap. Ngerap. Yo, Thailand ông tập biang sang chi anh số bảo số 40 thái à bên sung bờ vai leng tay wong kok leng tai wong barang apa? artine toilet Kok iso? leng tay wong aku anggar teko mesti membawa keburukan. Lah. Omonganmu sing saru-saru iki lho. Oh, itu ora saru ora iso berkembang biak to. Kok iso? Kan perlu kesaruan dalam kehidupan rumah tangga. Ya aja sesemono. Saiki cukup Pripun? Nggih. Yon. Nggih, pripun beli landak? Kok beli landak? Pripun Kanjeng? Iso beli. Saiki wis Yon. Mpun to. Yo, bar iki isih ana soreng meneh. Oh nggih. Saiki Nek dawa-dawa ya ngopo? Nek dawa-dawa niku mesake sing wedok. ngopo? Ayo tekan telak to niku. Wis, saiki semene sik. Nggih, Para prajurit diaturi rene. tak timbalane. Jenengan mundur. Sing apik. Sing apik. Prajurit. Oh. Prajurit. Kok sik kowe iki pekatik, lek ngundang prajurit ya sing apik. Kowe pekatik. Ngundang prajurit sing apik sing gagah berwibawa. Kepada para prajurit diminta naik ke atas panggung. Berbung, waktunya sudah habis. Wis engko metu meneh. Yo. Metamet ndrani lemes apa ya? Apa iki? Ridu mawon. Dudak bengkak.
Ono apa? Waduh Kanjeng. Kowe rene kok. Aduh. Sakit Kanjeng. Ora usah melu-melu. Aku sing takoni. Kowe ta sing nakoni. Walah, tiwas mempeng aku le nangis. Baleni. Baleni. Aduh. Aku sebane kowe rasa nyauri. Takon. Baleni to. Aku sing Kowe mau karo. Aja ditiru. Aduh Kanjeng. Melak. baleni. Wes Aduh. pohon bekati. Nggih. Aja guyu. Aja Oh, Adik. takut. Engko ndak kepentut. Ngono wae sikilmu. Weh. Pohon bekati. Yo sik. Aku tak mau ngomong sih. Kebablasan. Iki cintane kowe ping. Nanti arep ngomong lali. Pohon bekati. Kowe ono opo tulung-tulung ono mriki? Kok merem ngopo? Ya kok sik rung rampung. Kowe ono opo tulung-tulung mrene? Wah, kula ora ngumprut. Aduh, ngrumput. Rumput. Terus Tegese kowe iku mau ngarit. Angge to ngrumput niku ngarit to. Tuh. Hei, Kowe ora kuah. Pelangi. Cus, wedang cus. Wedang cus. Susu ki rambing karo wedokan wae. Ngetut kene ndesal-ndesel wedokan. Sapa? wis. Hei. Ayo, lek rampung iki bar iki sik ana suara yang klasik. Nggih to? Iya. Jian Yo, yo nonton. Yo wis. Aduh Kanjeng, niki ngaten. Ono opo? Kanjeng niku kula cok mboten apal niki mawon. Ditani. Ditani ket mau tak kira apal. Diteni ket mau. Wis, kowe cakep. Yo. Kowe kok ono opo nangis lebono ing kene? Mboten ngertos. Waduh pas latihan kan kowe jawab. Oh, jawab. Nah, Kula ora ngrumput. kowe Nggih. sak banjure. Nggih. Sak banjure Ngarit. opo? Sak banjur rak tak beto wangsul. Opo nih? Ya sukete masa bojone tangga digobali ya. Heeh. Wis, Terus kuping kula aduh. iki kupingmu. Niki layang kuping niki. Matane goblok. Wis, yen mengkono. Aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Wis, iki jono kesana klasik bar iki. Wis, pikir. Penangsang kok cak dikit. Yen mengkono aku tak Wah, iya baleni. Wis, kono balik. Ada bule, rupanya dari mana mau ke mana? Ini bule dari Afrika, minumnya teh gendul ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis. Langit kelap-kelap, bumi gonjangkan. Wis. Kira-kira ra wong tuwa tak pateni nang kene. Wes kos. Wes kos.
Hei. Gus. Sik, kuwi nek urung lunga tenan kuwi tetep ra jalan. Kus kowe ra nang kono, nek nang kono aku ngempet guyu. Kuwi minggat. Ora wong tua tetep tak pateni nang kene tenan kaya. Para prajurit ing Jipang Padolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Laraping ponang kentaka katur marang Kang Mas Dipati Kakwaku Ri openang sing wong bagus Bumi Jipang Sikin nuyutan Sakung kawula nipon Dasar Satrio Jentara Prasing Nalendra Yakti Sore iki nawala isana badute padha dirungokno mong sethithik cacatira nalikane pinangya ing kota Patraping yai agom wong kang seneng dursana lan angkara derajat anake wong